Menika pun dari pun Broto Laras
mesdinipun menawi to sesambat menika kabeh. Dirangelipun kula ajrih ing samangke Yayi Werkudara menika wastani ngasoraken derajatipun minangka satriya awet. Jejering satriya ingkang bungah luhur menika ngerik temanten mekaten Bapa Prabu. Yayi Narpati, nuwun aja kalabuk anggonmu menggalihake bab perkara jer kasunyatane. Kesaguhaning kadang Werkudara ing mengkuni ora karena apa mugo angesti marang wong suci kabeh mau anut lakuning dharma satriya mongko ing antarane Werkudara lan Janaka kuwi dudu wong liyan kebrayat tegese padha karo Werkudara kuwi marang putrane dhewe. Mula abota kaya ngapa mesti bakal dilakoni kanthi legawane ati. Mongko tapi kuwi ra ya mung sak derma ngerek temanten. Lah mongko seranane uga Werkudara wis dhewe. Sak mestine iku bisa kaleksanan. Kula nggih pakaten Koko Prabu. Nanging punapa sampun wonten pirembagan kalian kadang padhipun Yayi Werkudara. Saknyatane sadurunge pun Kakang Prapto nyangga pancen muspa setuju ing antaraning Arjuna kelawan adhimu si Werkudara malah kepara Werkudara samangka uga wis melu dabyang-dabyang karo rombongan sakmene iki mau. Kemu panjeneng isih perlu wektu sawetara durung bisa nyawiji ana ing sithik-sithik kene. Syukur sekti jumbur menawi to pekaten Bapak Prabu. Ya isuk tika. Kula wonten jawuh Kakang Adipati. Kasnyatan panani putrane pus saka sembadan sepisan maneh tangtinge putrane nuning kakang Adipati anak kunjir kamoan sepandang dawuh patuko kanjeng ibu calon pinanganten kakus bisa mujud yopo kang dadi panyunan ibu bakal ditanyo lawan jeneng sinoman opo jeneng sira wis mantep lan tresno marang Broto Lawas. Kami nggih kanjeng ibu kepareng matur bilih sampun antuk ingkang dados tekad ugi krekat kula minangka kakang Mas Broto Lawas ingkang badhe kula suwitani kanjeng ibu. Kula iki nggih karno Kakang Adipati. Ya. Patuko sampun mireng piyambak menapa iki dados atunipun Mitra Patuko. Ya. Prayoga kula isih anggen menyang dipun kakang. Kakang. Koko Prabu. Ya ya iki piye? Mestinipun boten kula ambali Patuko sampun mireng pribadi. Menapa aturipun karno sareh ning sampun saku lajeng pundi pepananipun? Oh ngono ya. Gatot. Wonten dawuh. Bapakmu mau jare pamit mampir jejamas ana ing Sendang Cakra Tulung. Wis mentas saka durung malah katreng kungkum. Areng badhe kula susu. Ayo wis diliono. Thank you.
Kyai Narpati. Kaya kesakban ku mau Kyai. Ing pangarepaning Syadi adimu Werkudara usuhan. Mun kepareng sawetawis kula badhe kanggo Kyai Werkudara kok ora. Oh iya. Kadang ku wong sikit, kadang ku wong jentara. Kyai Werkudara di men kepenakan gonmu lenggah yai rada maju nyaket marang pon kakang iki parang maju ora sah-sah iku pengewuh. Oh iya, kaya mahniku itu kaya ini. Orang sahaja itu tiga-tiga orang papanya. Kadangmu dulu. Ya iya berkuburan. Apa pancen tenan si adik saku minangka pangeri ing temanten putri. Ayo wong jenenge bar ungkum ki seger sumyang ya. Pancen rot. Awet sawetara pun kakang waspada ati pasuryan muka. Kaya dene ora kepenak sawah. Ora tegis pun kakang ngono madonake si Adi minangka juru paes. Menawi rak pinter kungko menika ora dikancem. Apa katisen bawane? Lem. Si Adi sago. Nopo? Ora kusuk. Apa? Kula midhangetno. Minangka pangeri ing temanten nganggo kuku kancana. Siap. Nanging kanthi tulus ikhlas batin. Ikhlas. Sira dur cetha ten. Ikhlas. Isih kademen kungkum ya. Oh. Sakumpama engko kawiwitan anggon murid temanten, apa siap diuga nyuwun ukura mring. Anggo borante apa ora? Aku ikhlas rasa. Rasa. Tegese kanthi ikhlas lawan. Tegese kanthi lamaran tanpa borane. Ya banget panarimane pun kakek ya yai. Ayo. Koko Prap. Jogja yang tanya tahun itu meresampun sakit.
Napa saged kawiwitan anggenipun ngerik temanten? Kabeh kamu mantu menawa karsane siap. Oh, makan. Pustu mengkoti tiwanci pari tutu dawu ping pinanganten kasumangka. Nun. Putraku Dyang Karnawati. Niki Kanjeng Rama. Awit paman nuwus aku. Para enggar samekta ing ganti sawet kowe. Thank you.
nak pengesto niku kok bisa sak nglamase bagyo mulih. Ini bingung, polkan, kan? Ayo!
Lah menika dos pundi karampungane? Menika kula sampun mboyongi calon temanten kakung supaya saged dawuh kalawan putra paduka. Lah menika sampun kelajeng wong mantene ya wis dawuh, perkudarane ya wis teko katmau. Mantan putri ya wis dikerek nganggo kuku Pancanaka. Nah, yang ngaten pripun ya? Pripan iki lho Werkudara ana loro iki lho kok pusing. Daleng salahe sampean nok yang-yang. Salahku won ngendi? Paduka ampun gawe sulapan to. Kowe tak sulap ilang kok malah ra apa-apa. Iki blegere ya tonton gede dhuwur. Lah nika nggih sami kalen nika nok yang kune modote dawa. Nika nggih modot dawa. Antawisipun Werkudara kekalih menika saenipun dipun du ing bab kasektenipun. Menika sacok kagawi mengawis sinjuk kula sarujuk sinuwun. Kula sarujuk. Kok iso? Sektenipun namung kangge mbuktekaken satosipun Werkudara ingkang temen nika sinten. Dados. Nggih, kowe wani Werkudara. Budunan dimati. Lah ora murungo kowe sing bakal kalah kok dadak sumbar. Nyai Werkudara. Apa? Aku pitaya bab kuwanenmu. Dina iki didu perang karo Werkudara sing gaden kae. Wani kora. Thank you.
Ngirang-ngirang iki Werkudara. Ah, mau apa? Teh. Apa iki ndi? Apa di luar konsep lho iki. Aku ki ora janjine apa-apa, kowe ra mung tak kokon, tak wene kalian sagu apa ora. Tadi wis kok tak jalukne yai nganggo. Ah ngono. Yo. Lho, opo Petro? Biasa. Kuwi lho, lawe Kudoro siji mau. Dijine sing jatah. Kurang sini dijine mak. Petro. Kenapa? Sing aku wis apa? Iki ta. Kok yo gelem. Kok yo menaku. Aku yo bingung kok dadak kongkonan kowe barang. Pergo kuwi mau. Ajo. Dimas Werkudara. Sing opo? Pancen kontran-kontran iki mau sing gawe pun kakak. Aduh, benar itu. Sebabnya apa? Sebabnya aku rasih tuh hati ini. Oh, potong. Dias manten. Oh, no. Dulat, mungguh kesaguannya siap dimarang kurawa mau piye? Kawan mungguh bakso. Oh, tadi kue ini mau ngapi-api toh. Ngreko-reko galwe karping kurawong. Kuwi lah ya kok ya apik temen. Alah jane mu ya ora reko-reko jane. Nyuwun bungah rai Kudoro. Nyuwun bungah, Bos. Wis mbok kepruki lho. Dalu ngopo? Hah, boneka. Sing ngopo? Ku manten ya semanten. Yo yo. Dimas Werkudara pun kakang nelakake nedha nrimo. Tegese pun kakang kang maune rada cugya marang Siadi. Samengko wis bisa ngawuhi telo Siadi ora singlak saka darmaning kasatriyanku anggone netepi. Suka tetulung marang sama samaning dumadi. Nadyan ing tata gelar mau kowe mbali kurawa jebul kowe mau uga karto karti sampe kok tumrape Siadi dimen ora ketaran yo Yai Narpati Basukarno ngono kula kok Prabu lamun mangkono lelakoning Grata Laras ing dina samengko anggone dedhaupan kelawan Karnawati senajan ana ontran-ontran sawetara bisa kanggo kaca benggala tumraping para kawula tasih. Lamun darbe pakarti apa wae kudu ditintingi kanthi permati seranane anggone makarti ora nganggo akal ning kudu nganggo akal.